Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wala quwwata illa billah il aliyyil azim. Amma ba'du. Amin. Dumateng para alim, para ulama, saha para kiai ingkang tansah kawula tenggo-tenggo sabda pangandikanipun. Para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang pono ing mamawas saha lega ing pitutur. Boten katarupen ingkang hamengku ganti panjenenganipun Bapak Fakhr Roji saha Ibu Mulyani saha sakeluarganipun ingkang tansah kita hormati. Dumateng para bapak lan para ibu saha para kadang muda werda kakung putri sedaya ingkang jahat khidmatan. Salah satunggaling nabiyan rasul ingkang badhe paling pengayoman pitulungan dumateng kita sedaya ing bijang dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Putra ontang anting pramila badhe dipun dongengaken mbok menawi cariyos dongeng ing mangke Fakhr Roji saka Iskandar. Tegese dheweke malah ngerti lan ndraita jebule. lho wong Jawa kudu ngerti adat kejawane. Wong ruwatan ki khususe ki pancen adat wong Jawa. Oh iya. Mulane aja sok digampangake, aja nganti sok dilelehake, sok-sok digampangno dilelehake iso kebut-kebuti awake dhewe. Iya iya. Ya iki ditampa to. Menanyakan Pak, kula sadhae kula tampi. Upami kok boten kula tampi sanes-sanes kandhang wonten dalem pentul kalih bedhokane kaya Pak tebih-tebih kok boten kula tampi mesake. Nggih, sak saged-saged kula
nyuwun kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah Subhanahu wa taala ranten tiyang menika boten wonten napa menapane Pak. Namung semede kali pangasane Gusti Allah. Nggih, nek kados ngeten insyaallah Gusti Allah bakal nyembatani napa dados payun panjenengan. Nggih. Putra panjenengan kok dados anak kula dasane kesatan tinggal, menawi panjenengan kondur ya piyambakan, mangke sasampun diluwatan, mangke panjenengan kula aturi rawuh dalem kula malih wonten letak badhe kula aturaken dhateng panjenengan. Nggih, sinasa mangke teng dalem panjenengan ndedonga nyuwun dhateng Gusti Allah panggih sami-sami kali kula nggih, supados saged nukar putra dados putra ingkang saleh. Sampun cekap, Pak. Monggo kula aturaken. Mandeng pucuke gorilang Bapak Nur Songo. Napas nupun lirkan do dicekemang abah kaping 3 nekake dulure to Joko Jelagur. Amarah alu amah, Supia merah judo teko ya yo. Aja diplero iya. Dari koplo mati. Iya kan ya. Lho itu katanya itu si Joko Jelagur. Wis padha Wis padha Joko ketemane kadang ana si Joko Jelagur. lah. Iki nek disebut tekake ana papan ini. Takon. Wis cuma Nek yo nek ora-ora nek saku-saku nek ora saku padha ora saku. Ngepasi dina Senin tai kula tabuh 3 sore iki. Kowe ngrumasan sedulur anu Joko Jelagur apa ora? Pawongane piyaine iki. lah di piyayine. Sadulurmu ngono ae. Nek lagi lebaran ya. Lupa Bapak Toro iki. Ah, ngono. Rekti kakek gaya. Iya, nek kakake Nek dhewe sedulurno. sing ngomong iki lho bengi iki aja dulure tuwa iki kok.
Wis do budak kabeh wis Joko omah papat. Ya to. Nah saiki genteng kowe tak takoni. Wis saiki wis di anak siji. Wis tanggungan. Dirasa tanggung jawab. Tanggung jawab. Aja enak kabeh enak. Nduk omah terus ora nyambut gawe. Kowe nyambut kok gawe golek sandang pangan. Golek rezeki supaya anakmu Joko Jelagur ora kekurangan sandang pangan. Bisa cukup kebutuhannya saben dinane. Kudune ngono ya. Lah, ya wis mesti gene, kowe kok ora gelem nyambut gawe. Kaya ngono niki sadurunge nyambut gawe, wong arep pesen karo kowe, mbok menawa ing omah kene ana apa sabar aja ning akene. Nah, janto aku aduh saka ing omah kene, bakal krasa watone kowe njejeg lemah abal kaping 3. Napasen sak retara jabekan sik. Karo jawab, aki lege ya. Kowe tak aturi bali aja enak kabeh nek nyambut gawe ning pawon. Ning boyo aku kabeh apa sing dadi dawuhmu tak istirahat. Wis kaya ngono, teh bro ngatek saka loro tanah. Ya.
Apa sing dadi gawe kakek geyek bakal tak estokake. Kakek geyek bali yo kaki malah lagi ono bebaya kang gedhe. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Ya kaya ngene iki apike. Do kumpul mare-mare do bukan napa. Ngene iki jenenge keluarga sing harmonis bebas. Keluarga sing rukun kaya ngene iki. Wong urip dijaluk ki apa lek iki Pak Edi kudu rukun iki. Mula sakjroning atimu ana tandha pitakon apa? Lho sampe iki kudu ana. Lek ku nyambut gawe iki lho iki, ora kaya padatan wingi-wingi. Lah kok ora kaya padatan? Ah kok piye lagi cicit ngene lu mosok kudu bali wek. Kaya ngono. Mosok kudu bali. Yen Ora ngono apa. atimu ki krasa. Rasa Atimu berarti duwe rasa patrasa. Kirane wis saged. Nalika kowe nyambut gawe aku kok tinggali bocah. Ya toh? ya Joko Joko Jago. Jagur putramu. Tak kok Joko kabeh. Wis dijaga saben dina bengi rina. Aku ya uga gula mentah, ya ngrumati ora kurang-kurang. Oh iya. Nanging kakek geyek ngaturi kuninga, ya toh? Nek piye? Putramu Joko Jagur dina iki murca saka Kok Joko nang ya Ning Wis apike iki kepiye kakek geyek? Ayo do jumangka. Ayo toh, do usaha supaya putramu Joko Jagur bisa bali meneh. Piye carane? ngono ya ngono ning aja ngono ini nek dipikir bocah watake gedhe ra sepira dijoko sene brae lunga apa padha ora ngerti. Perkara ilang Mbok menawa kanthi dalan iku kodrate manusa. Ya ra marah lu ama setia lumayan. Nek rupamu isih koyo ngene tak kira ora bakal bisa nyekel sisik kelek sing nyidro kadang manut sebab rupamu kok dene blos lumrah. Dina iki aku nyuwun karo Gusti Allah, rupamu supaya kaya dene bangsa kajiman supaya bisa ngambah bekawi sing nyidro kadang manut. Mengko nek kowe nyawiji mlebono nergo gapane jak rene aku bakal sumari pengadilan. Ora kesan tutup durung adoh. Tutup tono ya. Ayo tutup tono. Bali karo pengadilan ojo bali. mbok menawa iso kakek geyek. Sakwise sedulure papat Joko Jagur Sepiah amarah mutmainah ngalwama mbok kon ngupati sisik pelit. Ya ya. Kasunyatane bali nggawa bandang kewan kang gedhe. Gara marah lu ama supaya lagi mau mainan. Sawise kowe tak kon golek kadang panom si Joko Jagur ora bisa. Malah bali nggo badan kewan suwe gedhe kok aturake karo. Pancen iki nggih. Nek pancen iki bocah bisa selamat iso metu. Saorane kudu lebono gugur mari kuwi. Lebono ayo. Kakek geyek Halo. sing ing pengarepanmu iku pancen kewan dudu lumrahe kewan. Yo ya. Mulane kowe sing ati-ati lan waspada. Iki takon ana sing kati gablang.
kanthi cedhak terpoco. Oh ngono. Aja nganti nuwuhake tumpang sok. Nek kowe ora hati-hati bebayani, ya toh. Mbok menawa iki siji dilo. Tak kira marang pancen putramu Joko Jinago. Mulane aku pesen kowe sing hati-hati lan Mas Padha. Iya. Ya toh, aku tak ning buri nindak pakarya. Oh iya. Sing durung rampung pakarya iku mau tak rampungake. Yo iki dirampungake mengko ndang rene neh. Nah, ya. ditakoni sing hati-hati. Tawahi pangestu kakek. Pangestune. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah nitik katuragane pancen aku rumangsa tubriya. Rumangsa arep nyarap dene manusa kae. Iki apa watak-watak kewan kang wengis? Ya, najan apa ae watake kewan. Kabeh-kabeh sing dititahno ning donya kae Gusti Allah. Sing paling kuwasa iki manusa. Nek nganti manusa ora kuwasa tak kira ora ana manusa sing brahe. Telah dene cilik-cilikane semut golep sak piturke nyokot loro. Apa dene kewan samsung gedene untune rang-rangah, ulune gimbal, cangkeme ambane sak sumbung-sumbung apa ora ngentekno wong nek pancen manusa kira kuwasa. Tak takonane ora bakal digek kulo kalong, ora bakal mundur sajane ngadepi gapure kewan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Edote janing suling sono kang katon. Hai, di sana. Anggoto kesatoso sak jere perek sak dhuwure perek. Ganjel kaya dikikil malang kaya dinondo. Nek pancen kowe tedak semana besi madu saka dipindahanmu. Ngarep apa dadi aranmu nganti gawe cekake wong-wong anggone pol putusan tunjang. Sebab ngerti gambarku kanggo dilani kaya ngono di sana. Pitakon tukang pukasan. Nek pancen bisa ngomong jawab kati jujur. Nek di papan dunung di papan dunungmu. Nek di kekarepan apa sing kok karepane nganti gawe cekake wong-wong anggone kepelai putusan tunjang. Dina iki nek kepethuk karo aku njaluk jawab apa. Ayo jawab jujur. Bola kebarat kowe. Kita wo apa sopir sampai kasih gitu. Sembarangan kewan ini. Oh, jagat dewa wang sare Gusti kang jagat. Ayo jagat. Sambuh kawan aku kowe. Apa jeneng wae? Ora terus. Urung lagi iki aku. Peti kenal. Nek titik katur abang ngono aku wedi karo kowe. Jajal ruweke kuping molekno mripatmu. Kowe kurang toto kelek-kelekno. Yen pancen durung ngerti aku sing ngadep ana ngares kamu iki. Sapa? Kena sing Bathara Kala yo iki wujude. Bathara Kala. Kowe to sing di Bathara Kala ayak-ayak ana ngono Bathara Kala padha wedi pasti nyatan. Gambare gegilani banget ngene. Iki sing jeneng Bathara Kala. Iki ana bocah lain mung siji. Wis ganti mamang samu. Ya. Terus kowe nggo jalan piye kanggo Bathara Kala. Nek ngono kowe lali janjine nalika semono agar prapupo Nalseta Gondol maike lali wancane. Kena ganggu rolas sing dicapake nek durung diruwat. Nek ngono kowe lali wancian. Dieling-eling. Nek lali tak elingake nek wis eling jawab jujur. Paslane bener tetep bener urang terus sebab bocahke tak ruwat. Sawangen janjine pendol kae nek durung diruwat tampung kala dina iki. Senajan to kae wujud lahir mung siji anak tunggal jenenge utang-anting bocahke tak tau baleni sarana sacipta tukuki sawangan jatuh kuling papat papak kali gadul benang lawe disingkrake omalan karas sawangan yo dipasuk belum? Iya Saiki aku ngerti ini bocah sing tak bangsono anakmu. yo wak disini bocahke ditelpon aku dari para tutane Ngene yo. iya Senajan putramu tak maksud dipasuk belum. Ora bisa turu. Isih malang-malang ana sak dure talakan dipasuk. lah ngono ora diisin banyak dong kewan kok diisin piye bocah watak-watake gedene ra sepiro diundang nyude ning dalem kuning nek Gusti Allah ngersake ya keselamatan ra kok dalan ya mulai dina iki aku sing bener kowe sing kliru aku njaluk utahe sing Joko Drago kanthi walo jati temu malon mengko njaluk urip njaluk apa Jane kowe njaluk utahe jog aku. iya asale ana bali ana waras bali waras Tak saboi dipasuk belum. bagus Nanging nanging apa aku ndek penjaluk. njaluk apa njaluk Yen pancen iki bisa wujuti wujude raga raga kanjengan sukma weh kanthi dibongsong dening Kain Debala Sita. weh Bakal utangi dadi tepane Walaya teman jati dibaca. janji tenan ya bisa mutake kanthi waras njaluk raga Kandelesma raga sing kandelan nyawa tawe pitik urip Ben dipasuk. siji dadi pitakon aku raga Kandelesma sing dikemul-kemuli Debala Sita nyatine Oh, kuwi to. Ngene ta iki. Apa sebabe Bathara Kala kok njaluk
Raga kanjeng semua tadi dibosok dinten bola seta. Heeh. Iku mengko wedi Artine? sing supaya kanggo nyuceni badan sane Joko Dragur. Oh ngono. Sing supaya bocah kuwi mitu gawe wong lanang lan wadon. Iya. Tekun ning nggon agamane. Amin. Anut dengan pemerintahane. Alhamdulillah. Sing supaya bocah kuwi dadi bocah sing saleh ngono lho. Alhamdulillah lho nek tak sawang rupamu ala ning jebul gegedone apik ya nyawang-nyawang to aja rupa senajan elek banget rupamu ngegilani banget akeh wong padha wedi ning nyawang gegodo aku jebule apik ya kabeh aku durung bukti lan nyatane buktekne bakal tak wujudi panyun lho. Iki putramu Joko Dragur wis ditokake. Ger. Kok sing lurus. Lho dikolan iki mau. Kowe ngerti podolan. Tadi sol-solan batikku ngene mangene mau. Ngerti podolan sak kowe ku. Lah iki buku langsung dikani pakane ngono lho. Lah Iki Joko Dragur wis bali. Wah. Didelikno Bathara Kala. Late mete-mete ngene are. Sing mete-mete iki Bathara Kala. Ora bocah e. Utumu bosok ngono. Kok bosok. Ora gini. Ah itu ya. Ana loro ki bosok utumu. Ngono. Napa nek kowe kok tangisan utu loro. Iki rumangsa seneng atine wong tuwa. Wah, didukani Wong pakane. bunga. Bunga. Suwe ora tau ketemu anak. Ketemu anak pisan lega atine wong tuwa. Ah, ngono. Rumangsa lega atine Bathara Kala kadhe-dhewe sakwise mbok wenehi wujude pitik urip. Iya. Lah iki saiki ayo janji-janjine Bathara Kala kuwi Tak marang kowe. janjine durung lega durung marem aku nek durung janji karo kewan kang mengisi iki. Bathara Kala, Menapa? kabeh panyuwun padha kawujudan. Lah panyuwunku kowe bisa wujuti kok sok baline panyuwunku tak wujuti. Ning aku uga durung mantep sing temenan. Mbok etok kowe rawon-awani ganggu keluargane Bathara sakwarga. Sedina ora nggih sasi taun ndono kowe arep tidak ngono meneh. Aku mosok kuwatir. Mumpung kon bisa kandang kene mung sani bapak lan ibu ana ing rawuh dalem Bapak Bathara kene takon ya kuwi janji. Ayo tak duwake. Ya, tiba tol. Rene aku njaluk lan penjaluk kowe bisa nyuruti. Nah kene Bathara bakal janji karo kowe. Bagus. Mulai wektu dina iki. Nen pae sore iki. Apura bakal wani-wani mecak-mecak bumine Joko Dragur. Alhamdulillah. Sekabeh kutu-kutu alam togo. Jin, priprajangan, gendruwo, entek-entek, bulbul panas tadi. Kuwi bolore aku kabeh. Wih percaya. Kalau menono siji lan sijine. Sing kemene ganggu Joko Dragur. Aku sisah kok ngalang-alangi di Bathara. Kaya ngono bener. Lan kuwi tengah proses papan panggonane Joko Dragur sak kurang kanthi disiseni bapak dan ibu. Iya amin. Spesial meneh. Ya apa meneh? Mbok menawa karo si Joko Dragur iki, mbok menawa jin-jin, setan-setan sepadha cemondok ana karo kene. Iya. Mbok orang kita sing bisu, mbok orang sing wuta, mbok orang sing jepor, mbok orang kita sing jahil pecake. Bakal tak papanake. Ya kuwi siji manggon nopo taun, Nogo taun. loro manggon nopo sasi, Nogo sasi. telu manggon nopo dina, papat manggon nopo jatingaran. Wih, bingung. Mula dibati betul eling dan eling anak putune bapak dami buku kalamun duwe gawe apa wae. Iya. Ojo pisan-pisan wanita barang sing tak ucapake. Oh, ngono. Kalamun tidak mbokno bali lan sekab lebet kowe aja nyaki Bathara Kala di Iya, sini. iya. Sepisan maneh iki. Apa meneh? Anggone tekan putramu. Sekabeh kutu-kutu alam bakal melok ngiring. Oh ngono. Mbokno tengen dalan loro beda apa wae. Rawi-rawi bakal tak ratas malam-malam bagus tong dibati betul. Tak terus bari turun iku matur aku musafir melak. Njaluk papan tak gunung aku lan ngombe-ngombe aku di Bathara. Bathara Kala.
sak durunge tak papanake mung aku netepi janjimu. Nek nganti janjimu lena to cidro saka janjimu bakal kuwal to janjimu. Kowe bakal kesumaran iku jauh kan. Sebab kowe janjimu ya wis sulaya. Yo nek wis kaya ngono njaluk papan panggonan. Saka kene arah ngidul mulon Blagarayo kuwi panggonamu. Kidang kejangan ra dibatuk pakanamu rawa sedo ben bali dumas petorane. Ning kok bali petul karo tembe janji karo Bathara Kosayan. Kowe aja pati-pati lilir durunge aja nganti sekloro wetan aja nganti lilir. Ning isih nembah lilir ngagetake kabeh ning anak putune Bapak Adam Ibu Kawa. Kowe kratos sak dosamu. Kae jadah pasar saji sepenuhe gawean kabeh. Tahu kali kembang jeruk raja Balya mapane kanggo matok. Ayo. Ora ganggu gawe. Wis ora ani ganggu, tak papanake tak gitu. Ngene iki mau ana sing kowe mau janji karo Bapak Ya ki Bapak Abdul Roji. faktor Saiki ditimbali ning papan. Apa Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun kali Gusti Subhanahu lukarana luarana kupat tepet pinangka usaha sarus tapi tekabeh senangane Bapak Fatkoroji lan guru mulya sakoso lukar ing dina Senin paing iki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dari kupat luar kanggo syarat lan sarana. Kupat luar wis luar apa sing dadi panjangane Bapak Fatkoroji nggih Pak niki putra panjenengan senajan iki sandangane sing budina dienggo padha karo jiwa ragane putrane panjenengan mangke dipun kubur monggo dipun tapi dipun kubur cara Jawa wong niki adat Jawa Bismillahirrahmanirrahim aku ora ngubur lan mendem sandangane putraku aku mendem kubur marang sakarane putraku sak wargaku paringana selamat ndonga kali Gusti Allah Taala monggo dipun tindakaken. Nah iku nek tebor to. Tegese tebor. Kok dibere kadate Bapak Fatkoroji lan Ibu Mulyani nek dina iku diora-warake lan tunggu teparuh sana kadang melu ngeseni. Sadurunge tebor ana beras kuning. Aku nek pirang-pirang taun mboten batin lan kesane dina Senin pagi diparingi sunat. Lah kembang setaman to. Asale ra iman bisa iman, asale uman bisa uman. Duwe cilik raja-raja Wajib. wajib. Ya kowe jedane wong menungso urip ngene kan apa lah kok keperat. Bisane sampurna. Tipak papane sak ibu bapak. Godhong-godhong telu wernane to. Apa kabeh iku to? Siji arane godhong alang-alang. Sing pindho godhong apa-apa, sing telu godhong luwih. Tegese Godhong alang-alang ora ana sawiji apa-apa sebab ora godhong apa-apa sejarah bakal tumomo sebab ana godhong luwih. Sakbale duwe gawe iki lan nyatake iki luwih kabeh ora bakal kekurangan. oh kaya ngono. Bisane sampurna. Tiba papan kene sak ibu bapak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iki ana kendhe cilik. Ana tutupe wong tuwa biyen nek ngarani jare ngaron. Sepisan masuk ke pasar cakep iki nek ana tutupe tegese wedine manusa nek dhewe kacat ora usah ditutup-tutupi ora kudu lalari. Oh kaya ngono.
Berarti ngebut-ngebut Ngebut-ngebut. ini nek dilali-lali. Nah. Toh. Lagi bisane sampur. Di baru karo banting kok kono. Tetapi ana surapan atraksi. Dumateng para bapak ibu kadang muda wedha kakung putri paripurnaning gati inggih menika pangruwatan ing sonten menika mbok menawi wonten kegirangan utawi kaluputan kula nyuwun agunging pangapunten ingkang kula pungkasi wabillahi taufik ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.